Wa idza tafa'ala nalika nyerahake sapa wong ila rajulan maring suwijine wong liya ardon ing sebidang tanah liyazur'a supaya nanduri sapa rajul ha ing tanah wa syaratalan mensyaratkan sapa wong lahu kadue rajul juz'an ing bagian makluman kang tertentu min rai'iha saking hasile tanah lam yajus mongko ora wenang. Menurut ngene enggak oleh. Parwan sawah enggak oleh, lek nurut kene. Ki sawahku garapen kon separuh itu enggak boleh. Yang boleh disewakan. Garapen setahun 2 juta itu boleh. Garapen setahun gabah 5 kintal boleh. Dan bukan gabah nunggu itu panen. Kalau begini enggak boleh. Garapen setahun 5 kintal, yo lek panen, lek ora panen orang ora boleh. Panen ra panen sewane 5 kintal itu baru boleh. Intinya kalau disewakan boleh, kalau parwan sawah enggak boleh. Menurut sebagian ulama ngono. Lam yajus mongko ora wenang. Wa idza qarala nalika menyewakan humarang rajul iya mengkono-mengkono sebidang tanah bidhabin kelawan bayar emas uang dinar au fiddatin utawa perak uang dirham au syarata utawa mensyaratkan lahu kadue rajul ta'aman makluman makanan dengan jumlah tertentu tapi bukan disyaratkan dari panennya. Makanan itu filimati dalam tanggungannya yang garap. Jaza maka itu boleh. Rohi'iha maknanya gullatiha. Hasilnya. Wa intajihalan podo hasilnya panene. Pada utawi iki nyerahne sebidang tanah ditanduri terus separuh. Iku ma barang yusama kang den arani bil muzaraati kelawan aran muzaraah. Wal aslu utawi dasar fi adami jawazia mengenai tidak bolehnya muzaraah. Yaiku ma hadis rawa kang nyritakake hu ing Mas'hab al-Bukhari wa Muslim. Wa lafdzulahu an Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu qala kunna nuhakilul ardu ala ahdi Rasulillah. Adalah kami menggarap sebidang tanah di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanukriha kami menyewakannya bitulusi dengan perjanjian hasil sepertiga. Iki parawan iki. Warupi dengan perjanjian hasil 1/4 wa ta'amil musamma dan sejumlah makanan atau padi lah kene. Al musamma yang telah ditentukan. Faja'ana kemudian datang pada kami data yamin suatu hari rajulun seseorang min umumati dari paman-paman saya. Faqala lalu orang itu mengatakan nahana melarang na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang an amrin kana lana nafi'an melarang suatu perkara yang perkara itu manfaat pada kita. Parwan sawah manfaat banget. Tapi Nabi melarang piye maneh wa ta'iyatullah sedangkan utawi taat kepada Allah wa rasuli lan taat kepada Rasulullah iku anfa'u luweh manfaat lana bagi kita. Nahana melarang kita Rasul an nuhakilah kita parwan sawah, garap sawah bil ardi tanah fanukriha lalu kita menyewakannya ala sulus dengan sepertiga panen warubu 1/4 panen wa tu'amil musamma sejumlah makanan yang telah ditentukan wa amara rabbal ardi dan Nabi perintahkan pemilik tanah an yazra'aha dia sendiri yang menanaminya au yuzri'aha atau menyuruh orang lain menanaminya. Wa kariha Nabi geding kira'aha menyewakannya.
wa malan barang-barang siwa dalika yang selain itu. Atau amul musamma al-zahir utai makna kang zahir iku anal murada bi ta'am yang dimaksud makanan musamma yang enggak boleh adalah juz'un bagian muayyanun yang telah ditentukan mimma dari apa-apa ya khruju yang berhasil minal ardi hasil dari tanah itu. Au utawa an-nahyu utawi larangan iki bener munsabun dah. An-nahyu utawi larangan iku munsabun den arahake alama atas barang qablau kang sadurunge minal qira' biroi, yakni larangan menyewakan dengan hasile. Oh, rubuk ya. Menyewakan birubu'i kelawan seperempat hasile, wathuluthi sepertiga. Kariha qira'aha, Nabi melarang menyewakannya bijuz'in dengan sebagian panenan, mimma dari barang-barang yakhruju yang keluar, dihasilkan, minha dari sebidang tanah itu. Rawah meriwayatkan sapa Muslimun Imam Muslim an Sabit bin Dhahhak anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha melarang anil muzara'ah melarang parwan sawah. Wa amara Nabi memerintahkan bil mu'ajarah menyewakan sawah boleh. Parwan ra oleh. Faqala Nabi dawuh la ba'sa biha. Ora apa-apa menyewakan sawah. Wa rawal Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man a'mara ardhan laisa li ahadin fa huwa ahqqu biha. Wa ihya'ul mawat utawi ngurip-ngurip bumi kang mati iku jaizun wenang. Maksude babat alas nanduri tanah yang belum ada pemiliknya. Ihya'ul mawat apa ning kene jenenge? Babat ya. Jaizun iku wenang bisarto ini kelawan syarat loro. Siji an yakuna yanto'ono al-muhyi yang babat iku musliman muslim. Wa antakuna al-ardu hurrah. Wa antakuna lan yanto'ono al-ardu tanah iku khuratan tanah merdikan. Belum ada pemilik lam yajri durung lumaku alaiha atas tanah itu milkun kepemilikan li muslimin bagi muslim. Rawa nyeritakake Al-Bukhari wa an Aisyah radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man utawi sapa wong iku amaro memakmurkan sapa man mageri terus ditanduri ardon tanah laisan li ahadin yang mana tanah itu bukan milik seseorang fahuwa ahaqqu biha maka dia lebih berhak dengan tanah itu. Ayat ke ahaqqu hak biha kelawan tanah min ghairihi daripada yang lain. Wal i'mar utai makmurake tanah wal ihya nguripake tanah iku bimaknan kelan makna kang padha intine digarap wa huwa utawi memakmurkan tanah iku istislahuha ndandani tanah dipaculi dimes dipageri bizar'i kelawan ditanduri awal bina utawa kelawan den bangun pager. Warawal Bukhari aidan ta'liqan kelawan hadis mu'allaq fi ono tambahan fi ghairi haqqi muslim, bukan pada haknya seorang muslim. Wa sifatul ihya utawi bentuk atau coro menghidupkan tanah atau membabat alas iku ma barang kana kang ono poma fil adati nurut pengadatan imaratan iku wis diarani makmurake lil muhya maring tanah kang den uripake. Jadi apa yang dimaksud memakmurkan? Ia melakukan apa-apa yang menurut umum wong wis diarani memakmurkan. Contoh dipageri, diurus petoke ning kantor desa, lalu ya ditanduri dipaculi barang itu jenenge memakmurkan. Lek mekur main klime dim iki tanahku, sing tak sawangi tanahku kabeh. Lha ngene iku durung diarani memakmurkan. Ono cah pondok anyar-anyar teko dim. Nah aku berarti ora iso, Mas.
Ya kudu PDKT, lek areke gelem terus dilamar, barulah itu namanya memakmurkan. Terus menjadi hakmu. Lek sampean diterima tapi. Mek kurang ngedim dim. Mbiyen iki usum nang ngarep omahku ana wedondong gawedhe. Wis tuwek-tuwek ngencah cilik-cilik ra iso menek, ngenteni cebloke. Semua angin nang isor dondong. Begitu ceblok dim. Masih njupuke kalah, pokoke ngedime dhisik ya kuwi neke. Ngono mbiyen. Sing bedik-bedik nyawang dhuwur ketara tuwek mateng dim kene aku ngelak ceblok nang aku. Ya ora iso ngene. Mbak-mbak sing pengen didim manggen ngarep ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ana Mas Habib ora? Ora. Kok ndi? Sampun salat, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang di Jawa. Wajib apa badulul ma menyerahkan air bisalasi syara'id kelawan telung syarat. Jadi lek ana wong njaluk banyu terpaksa banget lek ra ngombe mati. Kuwi sampean wajib ngewehne. Lek ra ngewehne sampai wonge mati sampean tuh terus ka iso banyuku dhewe aja larang. Tak wae pokok pacarmu tapek. Tahu sawang ini. Wajib apa badulul ma menyerahkan air. Bisa lasati syara'id kelawan telung syarat. Siji ayafdullah yanto banyu kuwi wis turah. An hajati turah saking hajate. Nek sampean dhewe sik butuh ngelak enggak wajib sampean menyerahkan. Mung sampean dhewe ya kudu mati. Lek sampean wis cukup wong lain butuh wajib. Wa an yahtaja syarat nomor loro yen to butuh ilahi maring banyu sapa ghairu wong liya. Butuh mau li nafsi kanggo ngombe awake dhewe awali bahimati utawa kanggo ngombe kewane. Meh njaluk banyu setengah liter apa? Gawe ngunjuk bedesku. Kayak ngombe wedhusku. Kayak wedhus kudu mati, man kudu ngewehno. Is bareng-bareng menjaga kehidupan. Wa an yakuna lan nyatono apa banyu. Ana iku mimas setengah sangking banyu. Yustakhlafu yang diambil fi bi'rin ing dalam sumur. Au ainin utawa sumber. Rawan nyeritakake sapa Al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana wong telu dadi musuhe Gusti Allah. Salah saton iku ana wong telu layang duru ora mirsani sapa Allah ilaihim maring wong telu mau yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat. Wali yuzakilan ora nyuceni sapa Allah ing dosane him wong telu mau walahum lan iku kate wong telu azabun azab alimun kang pedih. Rajulun yaiku wong kana kang ana lahu kadue rajul apa sono fadlul ma'in turan banyu fitori ke dalam perjalanan wong telu wong akeh musafir bareng-bareng di tengah padang pasir kentekan banyu ana kancane sing sik banyune turah ngono ora iso yen aku nek mate-mate ngono ora oleh. Famana banjur mencegah sapa wong hu ing turahan banyu mini benis sabil jari musafir atau ibnus sabil la yang duru ilaihi maknane nadhara rahmatin ora mirsani kelawan mirsani kasih sayang wa ikramin nal mulyaake Allah tidak memuliakan yuzakihim Allah tidak mensucikan maksudnya yutahirum Allah tidak mensucikan mereka min ismi dzunubihim dari dosa-dosa mereka.
Ibnu Sabil maknanya musafir. Warawa Muslimun an Jabirin radhiyallahu anhu qala naha melarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang an bai'i fadlil ma menjual turan banyu. Jadi kalau di padang pasir iku intine menjaga kehidupan lebih penting. Wong telu lunga bareng, banyumu turah 1 liter, kancamu arep mati. Wis ora usah dadak transaksi. Iso iki kudu bayar 1 miliar ora oleh. Wis njogo kehidupan, engko sampean butuh njaluk teko kanca, kancamu butuh ya njaluk teko sampean piye carane wong telu musafir di tengah padang pasir padha uripe ngono ae. Ya, dilarang menjual. Ojo di maknani mutlak. Oh berarti jual beli apa gitu jenenge? Galonan aqua haram orang ngono kuwi. Iki ning padang pasir padha-padha musafir. Yustakhlafu fi bi'rin aw ainin. Ayat tegese yapko sik tetep balik wa an yakuna lan yen to ana apa banyu ana iku setengah saking banyu yustakhlafu kang ya padha diambil tetep fibirin ing dalam sumur au ainin utawa sumber ayab kok tetep walam yuhros dan turung diwadai fi ina ing dalam banyu wanawi dan yang semisalnya. Fasulun wal waqfu ta waqaf iku jaizun menang bisalah sate syara'id kelawan telung syarat. Wakaf aku modern itu enggak sesuai dengan mazhab Syafi'i. Termasuk wakaf tunai itu. Jadi wakaf tunai niatnya jariah, aja wakaf. Wakaf tunai itu biasanya duit 1 juta serahkan ke bank atau badan wakaf sebagai wakaf tunai. Oleh pengelola diputer nggih bisnis nggih apa. Badine tok yang diambil untuk fakir miskin. Jadi selama-lamanya nilai modalnya tetap tercatat di situ. Itu wakaf tunai. Nah, dalam mazhab Syafi'i enggak sah karena syaratnya wakaf itu wakaf barang ketika dimanfaatkan barang itu tetap utuh. Wakaf tanah kan utuh, canduri tanah utuh. Wakaf buku mau waca, buku ini utuh. Lalu wakaf duit utuh piye? Untuk itu kok ning alor ngidul wis ilang barang. Yang tetap ono itu hanya nilainya. Jadi kalau saya begitu duduk wakaf jenenge jariah ngono ae. Jaizun iku wenang bisa lacati syara'it kelawan telung syarat. Siji ane yakuna yen to ana apa wakaf iku mimma setengah saking barang-barang yuntafa'u kang kena dialap manfaat bihimma ma apa kaya ini sartane tetap kahanane, tetap wujude. Digarap dimanfaatkan itu enggak hilang. Wakaf lilin ya ora kena diobong liline hilang. Lah iya ta. Wa yakuna lan yen to ana ala aslin maujudin atas asal barang maujudin kang ono. Fafar'in layang kotek lan cabang kang ora putus-putus wa la yakuna lan yang to ora ana wakaf fi mahdzurin wakaf dalam hal yang dilarang. Ini tak wakafkan untuk para bandar togel ora oleh. Wakaf dadu lillahi taala. Ora oleh. Cari ya. Enggak gaya apa to le? Nama masker Bu. Lah masker kok koyo ngono kuwi. Iki tugas teko sekolah kok. Lah tugasnya piye? Dikengen damel masker yang sesuai pekerjaan Bapak. Lah bapakmu pekerjaannya apa? Bandar dadu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat tegese hilang mendita diwakafkan wa an yakuna ala aslin maujudin wa far'in. Ini
iki tak wakafkan neng NU, itu sah. Sebab NU itu ono aslin sekarang ono organisasi ini, ono pengurusi, ono badan hukumnya. Dan kalau pengurus iki wis entek masa jabatane atau wis mati, ono far ini, ono peneruse, ngono kuwi. Niki neng wakaf, tak wakafne neng Bani Marzuki kena. Marzuki ne mati sing apa ngelola anake mati sing ngelola putune ngono kuwi. Ya. Sing ora kena kuwi iki tak wakafne neng Marzuki tok. Lek Marzuki mati tak tarik maneh. Itu duduk wakaf ngono jeneng. Iku jenenge paling ya al-umroh. Memberi kewenangan garap mung selama dia masih hidup. Layang kotek sing ora putus-putus terus anak putune ngono iki mau. Tak wakafne ning takmir. Nek takmir mati kan ganti terus. Ngono kuwi oleh. Ayat kesean yakuna yen to ono apa al mauquf alaih sing diwakofi. Ngene Mas. Saya ngucap misalnya nyun sewu iki tak wakofne neng Masjid Nur Gasek. Saya namanya wakif. Sing wakof barang ini namanya mauquf, barang yang diwakofkan. Untuk apa? Untuk kepentingan apa? Untuk kepentingan apa itu namanya mauquflah. Ya kan? Terus pihak takmir yang tak wakofi itu namanya mauquf alaih. Nah, kalaupun perlu masih perlu nadir juga. Nadirnya apa? Kalau Indonesia nadirnya Kemenak, MUI, NU, Muhammadiyah, saya enggak gegeran. Sehingga sewaktu-waktu ono gegeran, pihak ini membentuk ketakmiran, pihak ini membentuk ketakmiran, masing-masing rumangsa dadi takmir yang sah. Sapa yang sah? Yang di SK oleh nadir. Yang dapat SK dari nadir. Jadi yang enggak di SK nadir ngalih. Nah biasanya di sini nadirnya organisasi atau payungnya itu yayasan. An yakuna yanto ono apal mauquf alaih au nau utawa cabange iku maujud hinal waqfin nalika wakaf. Sing ora oleh ngene iki tak wakafne ning calon putune Marzuki lan di putune mbok menawa besok lahir. Orang kena wong durung wujud. Durung wujud kok nerima wakaf, orang kena. Wa ala yakuna lan yen ta ora ono mimma setengah sangking barang yang putus nauknya. Jadi penerima wakaf dalam hal ini koyok yayasan, koyok bani-bani itu termasuk apa? Bukan sesuatu yang pada akhirnya putus. Illa kecuali idza ayyana nalika menentukan sapa wong jihatan ing badan ini kayak organisasi, kayak yayasan. Ukhra yang lain latang kotik yang tidak putus-putus. Misalnya ini, iki tak wakafne ning Bani Marzuki. Nek sewaktu-waktu Bani Marzuki mati kabeh, tak alihkan kepada lembaga yang sama, podo-podo NU ini. Misalnya ngono, monggo lek ngono. Mas yo akhirnya Bani Marzuki putus mati kabeh, kan seono koyit syarat lagi dialihkan. Nah, itu boleh aujihatan ukhra latang kotik kang ora putus. Kama idza auqafa kaya nalika lamun mewakafkan ala ulatihi tak wakafkan kepada anak-anak saya. Sumal fuqara lalu kepada fakir miskin min ba'dihim setelah mereka. Mahdzur ay muharramin syar'an. Apa? Tidak diwakafkan pada sesuatu yang diharamkan. Niki wakaf bangun sarana prasarana damel gendaan ora oleh. Lek umumnya saya oleh tak wakaf ning jembatan.
Terus sama tak kandani besok oleh zaman-zaman wakaf di tanah. Bagi kami pengelola wakaf, itu sing paling nyaman, itu kalau wakaf itu mutlak. Mau kuflahnya itu loh. Untuk apa? Itu rasa disebut. Iki kula wakafaken teng nandir NU, teng yayasan lillahi ta'ala, ngono wis. Jadi engko kalau ketika itu yang dibutuhkan ikut TPQ, bangun TPQ. Suatu saat nyun sewu TPQ ini bubar. Wes gawe panti. Jadi fleksibel. Sing kita repoti niki kudah damel panti, lek ra panti ra kenek. Pokoke syaratnya tak jaluk digawe panti. Lah nek kono wis ra usum panti. Atau suatu saat negara buat aturan enggak boleh bikin panti. Semua anak yatim langsung ditanggung negara. Letus piye ngene iki? Ya. Pokok tak wakofne lillahi ta'ala. Masyarakat butuh Mbak Yai bangun masjid lah, kono bangun masjid ya kena. Mbak Yai mriki butuh niku lho damel ngaji tiang-tiang sepuh, nah ya kena. Enak fleksibel. Sing penting ra didol. Wa huwa alama syaratul waqif. Wa wakaf iku alama menurut apa saja syarat yang telah mensyaratkan al-waqifu si waqif. Jadi orang oleh dikelola sakarepe dhewe, harus dikelola nurut syarat yang diminta oleh yang wakaf. Sing wakaf njaluk iki kudu NU, ya harus dikelola model NU, ora oleh terus moro-moro direbut Wahabi ngono ora oleh. Ngawure sebagian Wahabi ngono kuwi. Nyerang masjid cedeki suwe-suwe dadi pengurus, terus suwe-suwe menguasai dadi ketua takmir, bareng ngono disepaki siji-siji, bareng wis menang dominan suwe-suwe ra oleh wiritan, suwe-suwe ra oleh tarawih padahal asli dari awal itu Nahdlatul Ulama. Dan itu kita NU sulit mengadvokasi kalau enggak ada bukti nyata wakaf kepada NU. Akhirnya hilang sudah. Makanya kepada masyarakat kami himbau, ayo segera dilegalkan, diurus legalitasnya wakaf nadhir Nahdlatul Ulama ngono lho. Jadi wis mari wakaf nadhir Nahdlatul Ulama wis kelolaan ngono. NU gak kate cawe-cawe. NU baru cawe-cawe kalau itu tahu-tahu didol wong. Kalau tahu-tahu itu berubah kepada organisasi lain, baru NU cawe-cawe. Selama masih untuk NU, baik sing dadi ketua ponakamu, sekretaris mantumu, bendaharane mbahmu, sakarepmu wis. Sing penting enggak lari dari NU. Ngerti ya? Itu aman, kita bisa memberikan advokasi ke pengadilan. Banyak biyen yang masjid awal-awal aku jadi ketua NU. Masjid Sumber Pucung itu akhirnya selamat. Terus sekitar Tembalangan ngetan kono. Jadi ono gunane. Dan sekali lagi kita bisa turun tangan asal ada bukti fisik bahwa iki munine wakaf kepada Nahdlatul Ulama. Sebagian itu apa piye kadang-kadang wong takmir diurus organisasi ora oleh dicekel karo ketua takmir. Nah, suatu ketika pas boyongan surate hilang atau dipangan gerayap entek utawa nyuwun sewu duwe mantu, lah mantune wis berubah aliran. Moro tuane mati cekel mantune pas salam wis. Nah, ngono kuwi kasuse ngono kuwi. Dan insyaallah NU ra kemilian. Ora kok pengen nguasai ngono ora. Di Gresik Sidayu itu ana musala Muhammadiyah. Anaknya kebetulan melok Salafi. Nah, suatu saat musala itu koyok-koyok dikuasai anaknya sing Salafi. Terus bapaknya njaluk tulung warga NU, pilihan
Warga NU dikerahne kon ikut milih. Akhirnya kembali sing menang bapak maneh. Kembali kepada pangkuan Muhammadiyah. Wis wong NU ora gampang. Wong NU ngerti ya, biyen Muhammadiyah ora oleh dipek ngerti. Kecuali kono ngongkon-ngongkon dhewe. Anu yo saiki enek wiritane yo, ngono ya wis. Wong kene ora ngrebut. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Wakaf itu dikelola nurut syarat yang diminta si wakif. Min takdimin misalnya mendahulukan ini sawah di wakaf nih. Anu nggih mengke panenan pertama tulung sing separuh saman wahne niku. Mengke panen malih turung panen niku baru panen ketiga sampean. Kalau njaluke ngono ya kudu dituruti. Au takhirin utawa mengakhirkan, au taswiyatin utawa padha didum padha misale hasile. Au tafdilin utawa mengutamakan beda-bedakno. Wal asl utawi dasar fima ing dalem barang-barang sabaqo kamu dhisik ma iku hadis rawa yang telah meriwayatkan hu ing ma sapa al-Bukhari. Yo kok keliru nulis soal Bukhari. Piye iki? Nomor sekian wa Muslim Ani bin Umar radhiyallahu anhuma. Anna Umar sedune Umar bapake Ibnu Umar iki Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu iku asaba mendapatkan ardon sebidang tanah di Khaybar sebagai harta rampasan ghanimah. Fa'ata kemudian sowanlah Umar an-Nabiyya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yastakmiru nyuwun masukan nyuwun musyawarah sapa Umar hu ing Nabi via tentang sebidang tanah itu. Niki saya ini kula damel napa Nabi? Faqala matur ya Rasulullah inni asabtu ardon sungguh aku memperoleh sebidang tanah di Khaybar. Lam musim aku tidak pernah memperoleh malan harta qattu sama sekali anfasa yang lebih berharga indi bagiku minhu daripada sebidang tanah di Khaybar. Baru kali ini Nabi kula wah angsal tanah jos tenan. Saene damel nopo? Fama tak muruni apa yang kau perintahkan bi dengan tanah itu. Qala dawuh Nabi in syi'ta habbasta jika kamu mau kamu wakafkan aslaha asline tanah itu. Nah, yang diwakafkan asline tanah. Hasilnya bisa disedekahkan. Watasoddaqta dan kau sedekahkan biha hasilnya. Kala ngucap sapa Ibnu Umar, fatasoddaqo banjur sedekah alias wakaf biha kelawan tanah iku sapa Umar dengan ketentuan ini Mas ketentuan wakafi. Catat ana bahwasanya tanah yang diwakafkan layubak tidak boleh dijual lagi. Walayuhab tidak boleh dihibahkan. Walayurah tidak boleh diwaris. Watasoddaqo dan Umar mensedekahkan biha hasil tanah wakaf itu fil fuqara untuk para fakir miskin. Digarap hasilnya kangge fakir miskin. Wa fil kurba dan untuk para kerabat. Wa fil riqab untuk membebaskan budak. Wa fi sabilillah wa benis sabil wa dhaif dan untuk tamu-tamu boleh. La junaha tidak apa-apa alaman waliyaha bagi orang yang mengurusi tanah wakaf an yakula minha makan sebagian dari hasilnya. Jadi nyun sewu kita ngelola wakaf pondok ngene iki lamun kene tanduri rambutan sakjane oleh saya itu didik siji loro kadang yo rasane sing ora oleh sak kerenjang didol ngono ora oleh. Jadi yang ngelola wakaf itu sekiranya butuh ngambil boleh sepantasnya. Saya ngelola tanah 2 hektar wakaf, saya butuh bolehlah ngambil sampai setengah kintal dipangan sekeluarga, itu boleh. An yakula boleh dia makan minha dari wakaf, tapi bil ma'ruf, kelawan api-api, ngono lho, ojo aji mumpung. Wa ima dan boleh dia memberikan makan kepada tamu dari
mengambil dari wakaf. Wakaf mau tanduri pelem, kancamu teko. Nah, kancamu mau suguh pelem diunduh ini teko tanah wakaf yang kamu kelola. Itu boleh. Yakul auyut im. Tapi ghairu mutamawilin. Halih ora kena diaji kerto. Maksudnya mung pelem siji loro disuguhne ngono tok. Lek pelem sak truk ya iku malah ana regane Mas. Ana tamu mulih mau gawani pelem sak truk ora oleh. Iku jenenge mutamawalin. Kena diaji kerto. Asaba maknanya akhadhaha dia mendapatkan tanah wasorot ilaihi dan jadilah tanah itu menjadi miliknya Umar bil qasmi setelah didum karena setelah perang ghanimah hina futihat ketika ditaklukkan Khaybaru daerah Khaybar wa qusimat dan dibagi-bagi arduha tanah Khaybar yastashiruhu menjaluk musyawarah menjaluk masukan anfasa ajwada yang lebih bagus, lebih berharga. Habbasta maknanya waqafta, kau wakafkan. Biha masuknya bithamrotiha buahnya, wa ghullatiha dan hasilnya. Riqab masuknya tahriril abid, digunakan untuk memerdekakan budak. La junaha maknanya la isma, ora dosa. Waliyaha masuknya qoma bi amriha, ngurusi wakaf itu. Ghairu mutamawwalin masuknya la yusbihu ora dadi apa barang sing dipangan zamalin anduweni nilai bondo minha sangking wakaf atau tanah. Waqad hasa benar-benar menganjurkan al-Islamu Islam alal wakaf atau secara umum jariyah wa talanuduhake ala dalika atas anjuran jariyah apa ma barang rawa yang telah meriwayatkan Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza matal insanu inqata'a anhu amaluhu jika seorang manusia mati maka putus amalnya illa min salasatin kecuali dari 3 hal min shadaqatin jariyah sedekah jariyah au ilmin yuntafa'u bih atau ilmu kang den alap manfaate awalatin sholihin utawa anak soleh yad'ulahu yang mendoakannya. Apa yang dimaksud sedekah jariyah gak putus-putus wa hamala memahami sopal ulama para ulama as-sadaqatul jariyah istilah sedekah jariyah dipahaminya diterapkan alal waqfi wakaf. Faslun wa kullu ma jaza bai'uhu jazat hibatuhu. Al-Fatihah.